kalau kae jadilane wis kumlepet genderane gambare wong ite kutha katon gagalan wibawa jadilan maju gaya baru jadilan kita modok mos kita asli saking Kembang Maguwarjo kalau kae jadilane musuh munar busanane katon lorot pamore katon endah yang semake jadilan maju gaya baru jadilan kita modok pos kita asli saking Kembang Maguwarjo. Kaplek lan diiwul watu lintang apa watu kapur babagan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur rakalan kupuk iku kabeh babat wisata sading apa wedi apa cekake ora bakal kaplek lan dibul watu lintang apa watu kapur babagan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur menunggumu sampai akhir hidupku kesetiaanku tak luntur hati pun rela berkorban demi keuntungan kau dan Untukmu debaan
bayanganmu, hangat pelukan yang masih kurasa. Kau kasih, kau sayang. Mesem Mas Kadir, mesem. Ayo melek, ayo melek. Ngono lho. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan, cinta dan kerinduan untukmu karena adaku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih kurasa. Kau kasih, kau sayang. Lurek-lurek mulane sawah, nadyan cilik buntute dawa. Yen tong lirik sing kira-kira, sing dilirik bojone kanca. Di atas lisan, di bawah jantung, untur-untur di pinggir kali, biar terpasang, biar tergantung, asal dapat si jatuh hati. Ya
Kaderwati. Alah alah. Oh iya. Woi. Oh ah oh oh ah oh oh ah oh ah oh oh ah oh ah oh ya. Eh. Jembatan merah suku gagah terbakar gedung indah sepanjang hari yang melintasi silih berganti. Mengenang susah hati patah ingat zaman terpisah kekasih pergi sehingga kini belum kembali. Kaderwati. Yo as. Wah. Tante Kader. Ya. Ragil pelipur lara. Aduh duh. Os. Adi Ristanti. Yo yo. Yo. Abdi Ristanto. Cepi. Tahan. Cepi deh. Tahan Bu. Cepi deh. Oh. Tahan Tante. Cepi kadir. Tahan. Cepi. Kader Maksim. Cepi. Kader. Cepi. Hoi. Oh. Ya yo ya yo. Os. Eh, cepet. Nalikane tampung sepisanan maca citra ing janji mung sliramu priya idamanku jatilanku kodang saka dasar gampang jatilan ning bagus terbang pangan
rasakan olehku, nantikanlah aku di Teluk Bayur. Selamat tinggal Teluk Bayur Permai, aku pergi jauh ke negeri seberang, bukan mencari ilmu di negeri orang, bekal hidup lelaki hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta, doakan agar ku dapat kembali. Ku harapkan suratku setiap minggu, kan ku jadikan pembuluh rindu. Yo, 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 yo. Ayo.
Panas tak gagas ana ing raga lan jiwa. Wah, ora menaki. Yen ngono aku kudu tegak saka Gunung Merapi. Tumurun ana ing tlatah Temanggal. Perpeke anak putuku sing padha teteki manggon ana ing kono. Piye? War melu? Iya, Kakak. Wah, nek melu kudu nggawa sangu. Udah pasti duwe gawe kok aku ora diajak. Nek ora duwe sangu rasah melu. Bab neng Temanggal oke bakul. Aku depet arek kon mangan podcast. Iya, ora apa-apa. Wah, iki aku wis ora nganggo apa-apa kok isih panas. Apa mergo kahanane donya sing ora tentrem. Cacakane menungso wis ora gugu tatanane agama. Ora gugu tatanane negara, bangsat. Yen ngono aku kudu tegak saka Gunung Merapi. Bakal tak awe anak putuku kabeh. Wah, aku arep gawuh marang anak putuku. Engko sithik Nurmantara aja digameli sithik. Wah, ya ora nyebut jeneng Nurmantara, wah tiwas wis serem-serem wae jan kowe. Wah, ora apa-apa. Nek kowe ndek sangu melu ora apa-apa. Ayo. Arep sangune piro? Wah. Mengko rak ya karo sing kagungan dalem disangon. Iki tuntunan aku ora ketok kono mlebu aku iki. Ora iki ana swara wujude nendi to iki? Wah. Tuntunan Ula aku ki ratune jempre payangan ning kok malah dadi ora weruh. Ora apa-apa, pateni ora apa-apa. Pateni kabeh saklare ngendi iki nek ora pedhoti kabele. Kowe iki mlebu. Weh. Cium. Iki malam berar mlebu ora. Iki tuntunan dalane ora ketok.
Iki dikai catetan malah mung busa basah ning pikirku. Wes improv bae. Wah, jan kene ku yo cah seni dadak dikai catetan malah mumet bingung. Wis penting mlaku gayeng ngono wae. War metu ra iki mak lampire. Heh, ayo nek arep melu karo aku. Foto-fotoku Sim setan preprayangan wandeng tetek weh Banaspati sak piturute ora tak piji ayo kene marak sowan marang aku wah latala ono sing bar gaglak menungso Weh mulo donyane panas ora karuan. Cacakane pandhen gugu karepe dhewe. Weh, ayo kumpul tengah kene. Bakal tak wejang kabeh. Kumpul gini ger anak putuku weh gini foto pisanan gini ono sing kecer ora ono sing kecer ora iki lah kok sing anune gundal gandul kae ora ono. Wong kecethit. Biasane sing gundal gandul kok kadas kae melu kok iku ora melu. Wah kasupen kakak. Jebul demit ki yo nganggo prei. Lah dalah. Weh. Yo welingku marang anak putuku kabeh. Iya kakak. Tulung apa sing mengko tak dikake dirungokke. Yen wis dirungokke ditindakke. Saguh ora iki? Saguh. Ya kudu ngono. Nek ora saguh tak gulung dhewe doan. Ora wani. Ora wani tuh aku kok. Sing nggo amplope aku. Aku pengen melu Mudopo Spito. Wis pokoke aku titip weling. Oh anak putuku aja tansah ngreridhuang ganggu para menungso sing wis tumindak utama. Sing wis tulus marang keluargane. Sing wis manengkung marang Gustine kuwi aja dibebeda. Sing tok bebeda ting senengane do ngeslot. Kuwi do dolanan haka kuwi bedanen ora apa-apa men sisan nyemplung ning jurang kasangsaran ngono. Iya kakak. Sing do cekelane gendul barang kuwi godanen nek perlu pecahan biasa. Nek perlu sing ngomong iki diteri. Ora apa-apa ya. Aku mung weling pokoke sing bangsa mung 5 kudu didoi ya, Ger. Iya kakak. Lan welingku muga-muga sak pungkurku mengko para warga ing Temanggal tansah pinaringan ayom-ayem tentrem. Kampunge tansah guyub rukun wargane, lung tinulung,
Lung tinulung ku ya nganggo sok ngutangi tangga barang ora apa-apa. Ya, sing guya rukun sak pungkurku ya le kabeh ngger anak putuku. Iya, Kak. Sak pungkurku muga keluarga ageng Mas Jajang Mbak Rani uga tansah pinaringan ayem. Tambah rezekine 7 taun sesuk tambah momongan 7 ben nanggap muda puspita meneh ping 7. Wah iya, sedeng sik ngendang ya wis pensiun. Wis ngono wae. Menek oke-oke aku ndak bayarku malah tambah. Wis cukup ngono, Ger. Aku tak bali ana ing Gunung Merapi. Antum slamet soang-soangan. Ayo Mbak Siti, dikai buta-buta kalau Mbak Siti. Aku tak beli, kabeh wis teko rene.
Umpama
Piye? Tolik. Ya, Bapak Pamungkas, Mak. Ya. Jan gayeng Ngono ya. luar ya. biasa. Ming Nggih. sedelet kok lene ribut. Iki mau isih DPR iki, Mak. Heeh. Pamondutan saking Kang Ibu ngelowo ngersakaken pacobane urip. Oh ngono. Iya, karang wong urip ya pacobane Oke, akeh. oke banget le. Apa meneh nek terus beseke teko kae. Kuwi ramen coba kuwi. Rame. Jan sapo le. Sarung jagung siap. Sarung jagung. Lho sing tukang sarung jagung ya. Oke. Ya. Apa le? Mikir
oh.